desa sarwa-sarwi sarwa kekurangan. Ning kok ya dilalae anak-anakku padha nrimo. Padha syukur ana kersane Gusti senajan ya mung pas-pasan anggone urip. Mung jagake wektu ning Tegal lan sawah. Kok ya bocah-bocah iki padha nendi nganti yampene kok durung padha bali. Kanggo ngisi sepining swasana aku tak reng-reng. Limang perkara iku ten eling kang sepisan bekti mring kang maha kuwasa iku wis dadi wajibe kapindho tiyang sepo awit iku kang angopeni katelu tepo slira adoh ing panyendu kaping 4 bekti mring negara kaping 5 ayo padha mawas diri prayoga tempi dakno lah yo ning yo tembung-tembung iki mau pancen yo angel anggone nglakoni. Kadang aku bisa ngomong ning yo ora iso nglakoni. Karang jenenge wong urip kuwi angel. Urip ning donya kuwi angel. Mergane wong ngono sing seneng karo sing sengit iki kadang ogah sing sengit. Ning aku ya tansah mung nrimo. Kowe sengit karo aku monggo. Kowe ora seneng karo aku ya monggo. Ning sing baku aku ki duwe ati ora ana wong sing tak sengiti. Kabeh sedulur. Kabeh keluarga. Nek omong dhewe ora ana kancane Maryam Wahyu Endra iki ya padha nendi karang wis wong tuwa sarwa-sarwi sarwa wis nguci wani kowe kene Wahyu Jangan foto arah-arahan wis ngono wae. Kondo sekolah
Oh, miliki sawah. Iya. Ayo sekarang yo bapak wis ngrumangsani wis ra kecunggah. Baune mergo yo wis tuwa. Nek kula remen. Pirang kele bapak. Lelepen pau lho kole sae. Lho kowe krungu to? Nggih kula to pinggir niku mireng ya kula terus. Kula mirip-mirip Mas Pak. Semantenipun bapak kanyata saya sangat Ning ayem malah sing lah iya. Kuwi jane pitutur kang apik yen padha bisa nindakake. leres Pak. Jalaran kowe kabeh padha urip ana ing alam padang iki ana kang uripi ora ana liya ya mung Gusti kang kakarya loka. Ya. Kudu tansah manembah ngaturake raos syukur ana ngersane Gusti. Jalaran kowe bisa urip ana kang uripi. Kejaba kuwi Saged kang mampahi ya to nggih. iya. Yen perkara kuwi tak kira padha bisa nglakoni. Padha manembah. Nggih, rerepan kala wau nggih kalebet menika pilutal mugi-mugi saged kagem gegebengan gesang kula samangke Pak. Kang cetha kang wigati tembung-tembung kuwi mau kang mujudake rasa tepa slira. Wong ngono yang kowe padha duweni rasa tepa slira marang sak padha-padha. Kowe ora bakal dicacat dening liyan. Dalaran apa? Yen kowe ora gelem dijiwit ya jadi. Leres. Mula mesti bakal cedhak marang sedulur, ditresnani dening sesama. Yen perkara kowe bekti marang negara, waton kowe iki ngedoi marang larangan negara kowe wis kalebu bekti marang negara. Nggih, nggih. Ingin banget nggih. Sedaya pangandikanipun Bapak lan piwutalipun Bapak menika kalebet wasiat kagem gesang Iya. kula. Kenapa nggo samu yen kowe bisa nglakoni Nggih, leres. tembung-tembung iki mau bakal bisa kanggo dalaning kamulyaning uripku. Mula sarene iki padha numpuk. Jane bapak iki wis sapetara wektu bakal ngomong marang kowe kabeh. Ibu sing. Lagi men bisa menapa Iki Pak? kok menapa? Kados sejati sanget. Ya mung bakal rembug keluarga iki. Yen kowe tak padha durung ngerti to, Dereng. marang adimu Maria. Oh, betul Pak. Sejatine yen kowe padha ae ngerti. Maryam kuwi dudu anakku dhewe. Dados ibu putranipun Bapak piyambak. Lajeng putranipun sinten menika? Iki anak angkat. Oh. Nggih. Lah. Mula bapak duwe pengangenan Nggih betul. supaya Maryam kuwi tansah nyawiji marang keluarga kene. Ora bisa pisah karo keluarga. Lan bisa bekti marang aku. Tansah bisa ngopeni tak mangsane aku iki wis ora bisa ngopo-ngopo. Oh. Nggih Pak. Ya. Nek sak wise kowe ngerti nek kowe dudu anakku terus piye rasane ngatine? Nggih, rasa raosipun nggih. Nah kula iki kalih kakang niku nggih sampun kula ana kakang kula piyambak. Kalih kakang niku nggih. Ayo. Kados Kowe yo nganggep aku kaya bapakmu dhewe. Bapak kula piyambak Ya. menika. Ya tak trimo. Nah, kula kanggo ngawekani supaya kowe iki tetep nyawiji karo keluarga kene. Betul Pak. Upama ngono kena bali yen kowe cocok lan gelem upama kowe tak
dijodokke karo wong. Nah, kula niku sampun kabeh kakangan piye? Napa Ya bener, kowe iku wis kaya nganggep kaya sedulur tunggal Yayah Rina nek kowe karo Wahyu karo Indra. Ning ngono. Wong kowe iki ora tunggal gedhe. Kowe ora ono palang sangger. Oh, ngaten. Kena, Dados dipun keparengaken. kena. Oh. piye Kang? Tapi ya kowe gelem ora? Yen kula Pak lan kowe nggih gandengan iki yo gawe bapak. Tur bener iki kaya pangandikan kula sing tuwa meneh. Yo mesti tak estokke. Oh, Iku badhe kula ngestokaken. Oh. Ayo ngono to Ki. iya. Menawi kula nggih namung derek apa kemawon. Kok romo? Aku kaya wong Nggih kula Oh, ngelaken so iya, kaya bapak nggih Bapak. mawon. Nggih bapak mawon. wis saujo nek yen kowe piye, Bro? Saujo ora, Bro? Ya sarujuk to, Pak. Saujo. Iya, Pak. Ya, nggih. Niki kula nggadahi atur, Pak. Heeh. Gandengan kula menika nggih sampun ngancik dewasa lan raos sing ati kula menika kados sampun remen bilih pun jodohaken kaliyan ati kula. Oh, Terus? nanging nggih kula menika nggih jejering tiyang kakung kados pundi caranipun nggih kedah saged ngayomi dhateng keluarga. Wah, Bener ngono kuwi Kang, terus iya bener. Bener. Nah, Mergo kowe dadi cagak tua, nggih. piku kowe keluarga. Ing Iya. tembe ngene lak ya ngono. Nggih sak sampunipun kula midhangetipun nggenipun udara bapak kala wau kadosipun kok rase kegugah rase ati kula menika kepengin ngluhuraken dhateng asmanipun tiyang sepuh badhe njunjung bapak ngaten. Umpamipun pangandikanipun para pinter menika kok badhe mikul dhuwur mendem jero. Terus Bisa lajengipun kula malah kaliyan ana nyuwun pamit nyuwun pangestu nggih Pak. Kula badhe dhateng Kita Boro lajeng badhe pados pedamelan. wah, Kakak. Kang. Lah kok jarine awak dhewe dijodohake, kok malah arep ditinggal wong kepiye Kang? ya kusik. Yen tak pikir-pikir kok kaya bener. Jalaran kowe iki bakal mikul Dhuwur mendem. mikul tanggung jawab kang abot marang keluarga. Nggih dasaripun nek tiyang Kudu Brayan menika lak kudu lajeng cekel gawe lak ngono. saged ngayomi keluarga lan saged mangke lak terus anak-anak to Bu. Kang, Piye? janjane aku ya wis trima lho Kang. Sampeyan iki kerja nang sawah wae iki ora apa-apa lho Kang, aku wis trima Kang. Rasa golek cuma golek tahu. Ya wis percaya karo aku. Aku percaya nek kowe ketrima ya kaya pangandikan bapak, itu bapak. Ning semono uga aku dadi wong lanang ya kudu nek bisa ngluwi. Oh, iso iso junjung derajating keluarga. Bener ya ora apa-apa to sing dadi. Ora apa-apa sawetara ya wis bener. Sesuk awake bisa urip muga-muga pengestune bapak Gusti njabahi bisa urip sing mulya luwih saka kaya ngene iki ta, Dik. Ya wis yen ngono ya ora apa-apa Kang. Iki ya aja lali karo aku ya Kang. Ya. Lak ya ora bakal lali mesti. Ora lali ya. Aku dinteni suwe-suwene cepete setahun, suwe-suwene 3 tahun. Ah, kok 3 tahun Kang kok banget iki Lah. Kang. Supayane oleh Ya aja nganti semono suwene. Terus Jenenge wong golek gawean ngono. Ya sak gawe-gawe. Oh, nggih. Waton bisa ngentukke kasil, Nggih. ya yen entuk kasil ya aja kok nggo tegese aja kok nggo seneng-seneng dhewe. Mergo kowe mikira yen kowe bakal duwe tanggung jawab kang aku. Kula pundi lan kula janji pangandikanipun bapak mugi tansah emut menika kalebet wasiat. Pangestu. Kuwi banyu milih pengestuku. Tenan yo Kang. Kowe aja lali karo aku ya Kang. Lan masa borong ing samangke keselamatanipun bapak
adik lan adik sedaya masa bareng dipun jagi nggih Pak. Kula nyuwun donga pangestu badhe nyuwun pamit. Kusik, Pak. Sejatine ra aku ki ditinggali pusaka Oh, ngaten. karo Kersanipun Bapak. Swargi mbahmu. Oh, nggih nggih. Mbok menawa pusaka kuwi bisa piguna. Nggih. Hah? Bisa piguna kanggo sangumu anggonmu bakal golek gaweane Kutha Bara. Nggih nggih. Ya, kae jukuten Oh, ana ing sentong tengah kae. oh. Kae ana pusaka kok gawa kanggo sifat kandhelmu. Nggih. Tambah mantep Pak Bro. Iya, kanggo pangantep-antepe atimu. Nggih nggih. Kula tak mendhet pusakanipun. Nggih. Lajeng perlu kula aturaken Bapak. Ora sah, ora sah wis lajeng terus kula tumuli bidal. Ya, ya, Estu sedia Bapak pengen. pangapunten donga dinunga mugi Bapak adik sedaya pinaringan sehat. Kula nyuwun pamit. Ya, ngati-ati pun ya, ngati-ati. Benda jaga keselamatan. Kula nyuwun pamit. Ya, ya. Ya, yen kowe padha bakal nisake gawean ngrampunge gaweanmu yo. Oh, aku belum gawe wedangan ya. Jangan rasane atiku nadyan aku pitulung manjing patine wis kaya anu marang lawang katuwajan. Ya, matur nuwun Gusti. Matur nuwun Gusti kang kaya